Tadarusipun surat nomor 2 surat Asy-Syura. Surat Asy-Syura surat nomor 2 ayat nomor 2. Surat 42 ayat 20 surat Asy-Syura musyawarah artinya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Gentosan kalih kula. Bismillahirrahmanirrahim. Mangkana yuridu harsal akhirati nazid lahu fi harsihi wa man kana yuridu harsat dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Mangkana yuridu harsal akhirati nazid lahu fi harsihi wa man kana yuridu harsat dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Sareng bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Man kana yuridu harsal akhirati nazid lahu fi harsihi wa man kana yuridu harsat dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Melih. Man kana yuridu harsal akhirati nazid lahu fi harsi wa man kana yuridu harsat dunya nu'tihi minha
wa ma lahu fil akhirati min nasib. Alhamdulillahirabbil alamin alladzi bi dzikrihi tatmainnul qulub wa bi istighfarihi yaghfirudz dzunub wa bi tawakkulihi yaftahu miftahu kulli maghluk. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Usini wa iyyakum usikum wa iyaya bitaqwallah wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Dumateng ngarsanipun para sesepuh, para pinisepuh ingkang saestu kawula bektosi, ibu-ibu ingkang minulya, bapak-bapak ingkang kinurmatan, rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah, enjang menika kita tasih dipun paringi kalodhangan saking Allah Subhanahu wa taala kangge nglajengaken anggen kita sinau malih. Ingkang badhe kita sinau surat Asy-Syura, surat nomor 22 ayat nomor 22. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Mangkana man sapa wae kana kang ana sapa wong mau yuridu kepengin, yuridu bercita-cita, yuridu punya target, harsa sawah al-akhirata akhirat, harsal akhirata nandur tanduran akhirat, harsal akhirata golek badi sok mben ning akhirat. Nazid ingsun Allah bakal nambah lahu marang wong mau fi harsihi nambah badi marang wong mau. Waman lan sapa wae kana kang ana sapa wong mau yuridu duweni cita-cita, keinginan, niat, target harsat dunya, tanduran ngalam donya, keuntungan dunia, nukti ingsun bakal paring hi marang wong mau minha sebagian sangka targete, sangka cita-citane. Wa malan ora ana lahu kedue wong iki sing cita-citane keuntungan dunya fil akhirati ana ing akhirat besok min sangka nasibin bagian. Barang siapa yang targetnya, cita-citanya, niatnya, tujuannya untuk mendapatkan keuntungan dunia, sukses dunia, Allah hanya akan memberikan sebagian saja dari targetnya. Di akhirat sama sekali tidak mendapatkan bagian apa-apa. Udah dilunasi oleh Allah ketika di dunia, dan pelunasannya tidak penuh, hanya sebagian. Akan tetapi ketika orang
mempunyai target, niat, tujuan, cita-cita untuk mendapatkan hasil, mendapatkan keuntungan di akhirat, Allah akan membayar penuh plus bonus hasil keuntungan di dunia. Bapak Ibu ingkang minulya, ayat menika paring piucal dumateng kita sedaya supados kita mangertosi bilih wal akhiratu khairun wa abqa. Akhirat itu jauh lebih baik, kekal abadi selama-lamanya. Lah menika hubunganipun kuncinipun wonten nggen niat. Perbuatannya itu ditujukan, diniatkan untuk mendapatkan sukses dunia atau akhirat, yang menentukan adalah niat. Niat itu buah dari iman. Kalau imannya bagus, imannya sehat, niatnya bagus dan sehat. Kalau imannya jelek, niatnya jelek. Kalau enggak punya iman, enggak punya niat. Kalau tidak punya niat, hidupnya ya wis asal-asalan, pokoknya urip melu-melu, orang genah, enggak punya tujuan. Tiyang Jawi ngendikaaken nek tuku sapi badhe pikantuk dadung. Nek tuku dadung sengara itu sapi. Nek le ngamal tujuane akhirat, dunyane mesti kecekel. Kok mesti? Lah nggih wong awake dhewe sakniki teng alam donya. Genah niki teng alam donya. Menawi tujuanipun akhirat, akhirate blas sapi ini mboten kecekel wong gur tuku dadung. Dadunge mungkin tok dadung sing welik nika. Nek tuku dadung, dunianya hanya mendapatkan sebagian kecil saja. Masya Allah. Rasulullah paring dawuh dumateng kita sedaya. Kun fid dunya ka'annaka gharibun au abiru sabilin. Umatku, silramu ning alam donya kuwi dadi wong manca, orang asing. Dunia bukan tempat tinggalmu. Dunia bukan tempat tinggal kita. Kita di sini adalah merantau, orang asing. Rumah yang kita bangun bukan tempat tinggal kita. Gur mampir sedilit. Au abiru sabilin, lemu urip ning alam donya kuwi kaya dene wong nyabrang dalan. Bapak Ibu ingkang minulya, gesang menika hidup adalah perjalanan panjang yang tidak pernah ada habisnya. Perjalanan panjang, perjalanan kemana? Perjalanan pulang, wangsul. Di kampung halaman kita yang asli, di rumah kita yang asli. Pundi niku swarga. Menawi kita badhe tindak Semarang king mriki, gelem ra gelem kedah ngliwati
dalan niki medal pedan apa medal mlese keng mriki terus menging ngliwati pundi Ceper nggih medal Ceper mawon Ceper terus Gusole Delanggu Tosuro enten jalan tol neng yo bayar tur kudu duwe mobil pit motor jalan tol ya disemprit polisi Boyolali Solo Tigo Bawen dan seterusnya semanten ugi kita tindakan perjalanan kita menuju pulang niki ngliwati 1000 kutha pinten rawahu Didi Kempot almarhum. Untuk pulang ke surga mau tidak mau kita melewati kota-kota itu. Lah kita lewat kota itu ibaratnya hanya nyebrang jalan. Kun fid dunya ka'annaka gharibun au abiru sabilin. Kamu hidup di dunia itu orang asing yang dalam perjalanan pulang nanti kamu akan menyeberang jalan. Lah kutha-kutha ingkang badhe kita liwati niki sing jelas awake dhewe niki sampun entuk kutha sing nomor 3. Nyuwun ngapunten gambarane kutha kangge gambelaken. Pertama kutha yang namanya alam roh. Riyen awake dhewe teng alam roh. Kemutan nggih, kemutan. Sengara niku. Alam roh dilewati mampir teng alam rahimipun ibu-ibu. Kemutan mboten. Terus saniki mampir kutha sing jenenge ngalam donya. Niki gur mampir gur liwat nyabrang dalan. Sing saniki teng alam donya niki saged wangsul malih teng kutha saderenge mboten. Teng rahim ibu saged mboten? Mboten saged. Pramila mungkin kita sampun nerusaken perjalanan ngliwati mlebu kutha sing jenenge alam kubur. Nek ampun dugi alam kubur niku wong iso bali teng alam donya mboten? Saged mboten? Lah kok jarene di malam Jumat simbok mulih tenan kok nduk ning kamar aku iruh lungguh ning kamar mesake nduk. Nek panjenengan saged wangsul teng alam kandunganipun ibu, penduduk alam kubur saged wangsul teng alam donya. Saniki kan kathah sing do ngendika jarene ada yang mengatakan aku berjagongan karo Kanjeng Nabi Muhammad tenan. Kata sakniki do ngaku ngoten niku. Ora gur mimpi, jan jagongan karo Kanjeng Nabi. Masya Allah. Pun niku menggok sithik diteruske niki. Sakniki awake dhewe ngliwati katakanlah niki alam rahim nggih. Mriki niki Gombang niku alam rahim ibu, pedan alam donya. Awake dhewe niki nembe teng pedan, ngliwati pedan. Ajeng neruske perjalanan. Dados tiyang gesang teng alam donya itu hanya numpang lewat sebentar saja. Mungkin nek pun teng alam dunia mampir teng alam barzah, alam kubur. Sakniki awake dhewe teng dhuwur lemah. Mati adalah pindah tempat. Kehidupan masih terus berlangsung. Sakniki awake dhewe teng dhuwur lemah, sesuk nek mati pindah teng ngisor lemah. Kehidupannya masih roh kita masih hidup terus. Cuman alamnya yang berbeda. Alamnya berbeda nggih kedah adaptasi. Sing teng ngisor lemah niki ampun simbah buyut awake dhewe pun pinten taun niki.
Manusia hidup di atas tanah paling 65 sampai 70 tahun. Para anbiya, para nabi, para sahabat niku pun ribuan tahun niki tesih teng alam kubur niki. Itu pun hanya sekejap. Tidak selamanya. Bareng alam kubur lajeng mengke pindah dengan alam kiamat kubro. Hancurnya alam semesta ini kita tidak tahu berapa lamanya. Mboten namung sedina rong dina. Kehancuran alam dasar ini itu kutha berikutnya, katakanlah niku barking Pedan terus teng Ceper. Lajeng menawi sampun kiamat kubra, hari baas. Bangkit dari alam barzah. Sedaya penduduk barzah, penduduk alam kubur mubal kados tawon, kados laron menika berbondong-bondong perjalanan untuk menuju alam berikutnya, kutha berikutnya namanya Padang Mahsyar. Itu lamanya luar biasa Bapak Ibu. Teng Padang Mahsyar niku sedina teng mriko sami kalian 50.000 tahun ngalam donya. Surat 70 ayat nomor 5 Al-Ma'arij 5 atau 4. Satu hari di Padang Mahsyar sama dengan 1000 tahun di dunia. Surat 22 ayat 47, mudah-mudahan tidak salah. Atau surat 22, surat 32 As-Sajdah ayat nomor 4. Teng Padang Mahsyar niku sedinane dibanding kalih ngalam donya antara 1000 sampai 50.000 tahun niku mampir teng kutha jenenge Padang Mahsyar. Lah nek sakniki teng alam donya 100 tahun, 50.000 tahun dibagi 100 pinten? 50.000 tahun dibagi 100 tahun. Pinten menit? Nah, kita mampir nyabrang dalan donya itu hanya beberapa menit. Niku nembe dibanding kali akhirat, dereng mengke dibanding alam koror di surga atau di neraka. Tenggen Padang Mahsyar mengke badhe mampir kutha jenenge Hisab Amal. Niku nggih suwe banget mempertanggungjawabkan ngitung amale awake dhewe niki. Lajeng mengke penyerahan buku rapot sing saniki ditulis dening Raqib Atid, saniki nyateti awake dhewe. Niki mungkin catatannya komplit. Yang baik dicatat baik, yang jelek dicatat jelek. Terus mengke penimbangan amal kita ditimbang ngliwati saderengipun ngliwati sirat mangke badhe di sugata dening Rasulullah ingkang nate nderek manasik haji Arafah nika ora enten warung petuk. Kemutan nggih. Gambaran kula kados warung petuk nika. Sakderenge nyabrang jembatan di atas neraka mungkin enten telaga Rasulullah. Nggo mangayu bagya umatnya yang setia tuhu hari ini untuk mengikuti sunah-sunahnya. Lajeng nyabrang tenggen sirat teng dhuwur neraka menika. Kathah yang berjatuhan itu pun ribuan tahun Bapak Ibu. Wong siji dalane siji mboten kok rame-rame rombongan ngoten kados teng dalan gedhe niki mboten. Nek rombongan iso gujeng-gujengan nek arep kepleset. Mbok De, oh oke ayo, alon-alon Nduk, ayo tak tuntun, enggak bisa. Satu persatu dan itu gelap sekali. Mungkin nek selamat keng beriku lajeng enten Qantharah Al-A'raf menika surat Al-A'raf. Nah, Bapak Ibu ingkang gadhahi putra dereng baligh sampun dipun pundhut dening Allah. Anak kecil yang belum dewasa meninggal dunia mungkin tenggen Qantharah menika. Ajeng methuke panjenengan. Ngenteni endi to iki bapak simbok urung teka-teka. Anak-anak ini nek ajeng mlebu neraka wong urung duwe dosa,
Nek arep dilebokne swarga dereng gadah ganjaran dikontoro nyegat wong tuane sing ajeng teng swarga menika. Tapi mangke batas waktunya badhe dipun lebetaken tenggen swarga nderekaken tiyang sepuhipun masyaallah. Pramila ikhlas nggih Bapak Ibu nggih ketika anak kita yang belum dewasa sampun dipun pundhut dening Allah niku hadiah terbesar saking mboten saben piyayi diparingi kados ngaten menika. Mangke menawi sampun lolos terminal akhir enten sing teng neraka, enten sing teng swarga khalidina fiha abada. Sing teng neraka menawi teng alam donya nate gadah iman raketang sak sebesar biji debu masih ada harapan masuk surga. Kalau iman kita di sini sehat, tidak ada penyakitnya, tidak ada kemusyrikannya, sebesar debu pun masih ada harapan masuk surga meskipun dosane memenuhi dunia ini. Meskipun dosanya sepenuh jagat, asal itu bukan dosa kemusyrikan, masih ada harapan ampunan dari Allah mlebet swarga. Nek pun teng swarga pun mboten bakal medal melih. Dados kutha sing dilewati niku nek diitung enten 15 Bapak Ibu. Ada 15 pos terminal perjalanan awake dhewe nembe dugi terminal sing nomor 3. Sih kirang pinten? Kirang 12. Simbah kita, mbah buyut kita niki pun terminal sing nomor sekawan alam barzah alam kubur menika tesih nunggu teng mriku. Jadi dunia adalah numpang lewat. Kun fid dunya ka'annaka abiru sabilin. Ngendikipun Kanjeng Nabi, le murip nang alam dunya gur nyebrang dalan ngliwati kutha perjalanan ini. Dan waktunya tidak lama. Sing paling cekak piyambak yang paling pendek dari terminal-terminal setelah dunia ini adalah dunia menika. Yang lainnya ribuan tahun bahkan jutaan tahun. Kesempatan yang hanya 65 sampai 70 tahun, gedene 100 tahun menika ingkang badhe menentukan nasib kita mengke tenggen perjalanan selanjutnya. Masya Allah. Pramila sakniki kudu dicek celengane sing arep dinggo ngragati perjalanan menika pinten. Tak saniki kathah bis-bis padha bis wisata padha mangkat to niki. Do nggawa sangu mboten nika? Nggawa lemper, nggawa arem-arem, nggawa tremos sing hobine ngunjuk toya genteran. Niku namung wisata. Mengke wangsul melih. Lan niki mengke nek pun mangkat mboten iso mboten mulih-melih, mboten kondur melih. Pramila dipun cek sangune fata zawadu, siapno sangune kawulan ingsun fa inna khairaz zadid taqwa. Sangumu siapno biaya hidup untuk hidup setelah nanti kita berada di bawah tanah, siapno mencari dana, mencari uang untuk membiayai kehidupan, untuk membiayai hidup di atas tanah sakniki teng alam dunya yang hanya 60, 70, 100 tahun le ngumpulke omah pun nangsal pinten le ndamel griya. Halo. Tabungane teng nggen bank pun nangsal pinten? Sawahe pinten patok, selepane pom bensin pinten kathah. Niku namung ajeng tinggi biaya hidup teng dhuwur lemah yang hanya beberapa tahun. Pramila kita kedah berpikir keras, muhasabah keras. Lah terus sing tak nggo ngeragati lek urip ning ngisor lemah ki wis entuk pira? Muhasabah.
diitung-itung, dinek-nek. Aku ndingi sedekahku isih apa wis ilang. Niku mengke ingkang badhe dipun ginakaken dienggo ragat njingping menawi kita sampun oncat saking kutha niki, dunia ini, untuk menuju perjalanan menuju terminal berikutnya menika. Pramila candhaipun hadis menika, wa udda nafsaka fi ahlil kuburi, wa udda siapno nafsaka awakmu he umatku fi ahlil kuburi yen sliramu mengko wis dadi penduduk alam kubur. Le nyiapke sangune saiki, angen-angenen nek saiki omahe wis loro telu dicet, di keramik, eneng kamar tidur, kamar mandi. Siapno he umatku, omahmu sumben ning kono wis mbok gawe apa durung? Mambana masjidan lillahi banallahu baitan fil jannah. Ra ngoten to? Nggih. Sapa wonge sing bangun masjid krana Allah, somben arep digaweke omah dening Allah teng swarga. Masya Allah, ini kesempatan saking Allah. Betek-betek nen tresna dumateng kita dipun paringi kesempatan kangge nyiapaken menika. Walakinna aktsaron nasi la ya'lamun. Artosipun apa? Walakinna aktsaron nasi la ya'lamun, artinya koronane ajeng mulih ajeng do melu nyadran jarine. Ngejak mbokne. Umun niku mbok to, ibu to. Umi ibu kron corona, mbokne dijak mulih arep dijak nyadran. Masya Allah, aneh-aneh wong do kurang gawean niku. Penyakit niku kawe dhisik enten, Pak. Kawe zaman riyin nganti zaman kiamat. Penyakit ngaten nggih enten dhisik. Cuman saiki dienggo alat politik, nggo alat golek duit, nggo alat golek jabatan niku lho sing kurang ajar niku. Nek penyakite kawe dhisik enten. Masya Allah. Walakin aktsar nasi la ya'lamun, kebanyakan manusia tidak sadar, tidak mengerti tentang perjalanan hidup ini, tentang hakikat kehidupan ini, sehingga ayat kala wau segala kegiatan hanya fokus untuk mengejar kepentingan dunia. Ayat sing kita tadarusi kala wau. Padahal menawi namung kangge gayuh kadonyan tidak akan diberikan semuanya, hanya sebagian. Akhiratnya sama sekali tidak mendapatkan apa-apa. Alhamdulillah, dan insya Allah mugi-mugi kita sedaya termasuk ingkang dipun bimbing dening Allah, mboten termasuk piyai-piyai sing kados ngaten menika. Karena kalau orang itu sudah kecanduan, namanya aja kecanduan, cinta berat kepada dunia, semuanya hanya untuk dunia. Macul udan-udan mboten kesel wong duwe pengarep-arep penghasilan arep dinggo urip ning alam donya. Bekerja keras karena dia punya keyakinan ini akan menghasilkan, yang hasilnya ini akan saya nikmati di sini, sehingga seluruh kegiatannya hanya targetnya untuk mendapatkan keuntungan di dunia. Sapa wonge sing gelem salat duha pripun jarene? Halo, rezekine bakar sempulur, ora ngoten to? Le salat duha nggih napa? Le salat duha ben napa? Dunia. Meskipun wujude salat duha, tenggen napa niki masalahnya? Nggih niat.
Pramila njing ben hadisipun sampun wasal dipun aturaken para mubalek sing bakal ngreyen neraka niku bukan koruptor, bukan pezina, tetapi orang-orang ibadah sing salah niat. Kita sepele tapi luar biasa. Hadisipun kan sampun wasal niku. 3 orang niku, kaya raya tukang sedekah, tukang donodria, wong sing ngeten iki kados sing teng mriki niki sesorah terus jur kala nabi kala rasul, betul itu. Kemudian orang yang punya kekuatan fisik, tukang jihad, tetapi salah niat. Niatnya bukan untuk Allah, untuk mendapatkan dunia, penilaian dunia, ngreyen neraka karena salah niat. Pramila monggo kita cek wangsul melih, kita buka file-file arsip-arsip teng jero manah menika. Aku dhisik ndek kajike niatku apa ya? Oh ning kono engko nek iso ziarah nang masjid jin, oh mulih dadi sugih. Enten sing niate ngoten niku. Engko nek kaji to kono kok iso nggawa banyu zam-zam, oh nggo mulih engko iso dadi obat. Nggih namung etuke. Nek mandi nek orang nggih mboten untuk napa-napa. Kebanyakan fokus ibadah itu hanya untuk mencapai keuntungan dunia yang hanya sesaat menika. Diwangi poso ben le usaha lancar, sedekah ben hartanya berlipat-lipat ganda. Itu janji Allah Bapak Ibu. Allah berjanji orang yang bersedekah tidak akan miskin, bahkan akan berlipat. Pun ngoten mawon, kita tidak usah niat yang aneh-aneh. Niatnya apa? Niatnya kula nderek dawuh panjenengan ya Allah. Kula niat sedekah namung jalaran sedekah menika panjenengan perkawis jenengan paring janji kalih kula sumangga kula namung nderek. Rak tipis to niki bedane. Bedanya tipis sekali. Memang janji Allah seperti itu, tapi kita tidak menagih janji. Lah nek Allah ditagih terus, jenengan janji kalih putrane jadi tagih mawon pripun? Bola-bali ditagih ndi Bu? Jarine arep meneh sangu, kok ndi Bu? Nggih risi tiyang sepuhipun menika. Niatnya pokokipun menika namung nderek dawuhipun Allah Subhanahu wa taala titik mboten bentoyong. Sedaya kita serahkan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Wa udda nafsaka fi ahlil kubur, persiapkanlah dirimu wahai manusia, sebentar lagi kamu akan pindah penduduk. Neng ora usah dadak nganggo kertu penduduk alam kubur. Faqala li Ibnu Umar idza asbahta fala tuhaddas nafsaka bil masai. Nalikane sliramu mapan ketemu ing waktu esuk kados ngeten menika fala tuhaddas nafsaka bil masai, jangan sampai kamu berbisik-bisik nafsakan ning nggon awakmu bil masai kelawan waktu sore. Wa idza amsayta fala tuhaddits nafsaka bisobahi, ketika kamu berada di waktu sore, jangan bisikkan di telinga kamu sesuk wae. Ketika kita masuk waktu pagi seperti ini, manfaatkanlah waktu pagi untuk segera berbuat perbuatan ora usah dadak kosek. Setan paham hadis niki Bapak Ibu. Nah niki tinggal setan kangge njlomprongake anak putune Mbah Nabi Adam kita sedaya menika. Pramila senjata setan kangge memperdaya nggih ngapusi menungso dan berhasil napa-napa niku ditunda. Nduk nek bar madang piringe disae ya pripun? Kosek. Latare gek disaponi. Kosek. Wis adzan gek nyang masjid. Kosek. Durung komat. Wis komat gek nyang masjid.
kowe sik. Makmum masbuk itu. Kari sarkat ora apa-apa. Wis rampung le jamaah lho, Nduk. Gek salat. Kowe sik. Padahal ngendikane punya Nabi, kalau kamu di waktu pagi jangan menunggu waktu sore karena ada amalan-amalan pagi yang tidak bisa dikerjakan pada waktu sore. Contohnya sholat duha. Niku kudu waktu duha esuk. Niate napa? Dawuhipun Kanjeng Nabi titik. Mboten bentoyong mengke. Nek niki bentoyong. Bentoyong niku jalaran dinai beban. Katakanlah gambarannya kados wong nyunggi beras. Nyunggi beras ditambah terus bentoyong sesuk nggih peyok niki. Nek sing peyok fisikipun digosok nganggo lenga putih, insyaallah pun mari digecel dipijet. Nek sing bentoyong niku jiwane, pikirane, perasaane sing bentoyong. Nggih terus do guyang-guyu dhewe ngoten nika. Nika bentoyong kabotan. Kabotan pengarep-arep sing kudune ora usah diarep-arep mengke dumugi piyambak. Ketika di waktu sore jangan menunggu pagi karena ada amalan-amalan ibadah yang hanya dilakukan waktu sore tidak bisa dilaksanakan waktu pagi. Ketika kita berada di waktu siang ora usah nunggu engko bengi. Masya Allah, niki setan pinter untuk mencari celah-celah kangge nggodha menungso menika. Wa khul min sihhatika qabla saqamika. Nalika isih padha sehat siapno jagani engko nek lara. Gelem ra gelem, suka tidak suka, mau tidak mau, hidup ini adalah pergantian. Watil kal ayyamu nudawiluha bainan nas, ngendikanipun Al-Qur'an, sunnah mudawalah. Silih berganti, siang berganti malam, malam berganti siang, sehat berganti sakit, sakit berganti sehat, hidup berganti mati, mati berganti hidup. Mula sehatmu openono, persiapkan engko nek ngadepi nek lara. Nek sakit ampun diwet-wet, ampun diman-iman. Rak sering to didukani Pak Dokter. Wonten piyayi ingkang dipun dukani Pak Dokter sejadi-jadina. Wis kaya ngene kok lagi mbok gawa rene iki. Nika nek penyakite pun parah, penyakit wis parah lagi dibeto tengen Pak Dokter niku didukani menika. Wis bosok kabeh ngene kok lagi mbok gawa rene iki kon ngapake iki. Dhisik nalika sehat malah. Artinya ketika kita masih sehat, persiapkan nanti kalau kita sakit, sehat pikiran, sehat kantongan, sehat badan. Dienggo ngawekani menawi sakit, sehat pikirannya, sehat ilmunya. Kalau sudah siap, kalau sakit datang dia alhamdulillah. Sakit datang niku bersyukur nek ngelmune sehat, nek imane sehat. Sakit kok bersyukur niku pripun? Sakit menika ingkang damel Allah Subhanahu wa taala. Kenging napa Allah maringi sakit dumateng kita? Allah tidak pernah berbuat jahat kepada makhluknya. Pasti baik. Napa kesayanipun? Allah badhe ngirangi menghapus dosa-dosanipun tiyang ingkang sakit. Orang mukmin ketika dia sakit dan dia sabar, dosanya berguguran seperti bergugurannya daun-daun menika. Niki nek imane sehat, ngelmu agamane sehat. Ketika sakit dia bersyukur karena dia yakin bahwa sakit, penderitaan, kepahitan hidup itu adalah diundang dari dosa-dosa kita. Saben dosa mesti enten siksane. Kenapa kita dikasih sakit di sini? Niki betane Allah maringi siksa disengkake teng alam donya, njing ben teng akhirat pun beres. Alhamdulillah. Sok ning akhirat dosaku wis resik, wis diresiki teng alam
Dunya niki nek sehat ngelmune agama, sing opname di rumah sakit tidak sembuh-sembuh, dia bersyukur. Itulah nikmatnya hidup dengan ilmu agama Islam. Itulah hebatnya, indahnya, nikmatnya hidup dengan Islam. Tidak ada yang jelek. Karena sakit adalah penggugur dosa, dia yakin kalau sakit saya ini nanti baru disiksa di akhirat, dahsyat penderitaannya. Kalau diturunkan di dunia, iso njaluk tulung kancane, njaluk tulung tanggane, njaluk tulung anake. Lah nek nemkele males tenggen neraka ajeng njaluk tulung sinten? Masya Allah. Maka siapkanlah sehatmu untuk ngawekani nanti kalau si penyakit, si sakit itu datang. Wa min hayatika qabla mautika, persiapkanlah hidupmu ini untuk mempersiapkan keperluan-keperluan apa yang nanti akan dialami ketika orang sudah meninggal dunia. Fa innaka mongko sak temene sira la tadri, ora mudeng ora ngerti. Ya Abdullah bin Umar. Terus niki Kanjeng Nabi maringi nasihat dumateng Abdullah bin Umar. Dul Abdullah, seliramu ora ngerti mas muka godan. Ma apa to ismu jeneng kamu? Seliramu ora mudeng. Jenengmu sesuk malih dadi sapa? Godan sesuk. Kamu tidak tahu apa yang terjadi besok pagi. Apakah nanti kamu masih menjadi Abdullah bin Umar namamu atau sudah menjadi lain? Enten kisah mengasihkan Bapak Ibu. Anak-anak ayam nika cilik-cilik do pradul karo mbokne, mbok ayam apa ta, Nduk? Awake dhewe iki kok anu to, Mbok? Jenenge gur sitok. Jenenge gur ayam mawon. Beda karo menungso. Menungso ki jenenge pirang-pirang. Wonge siji jenenge Pak Guru, ngrangket Pak RT, ngrangkep Pak Lurah, eneng Pak Bupati, eneng Pak Bayan, Pak Dokter. Nek awake dhewe kok gur ayam, gur pitik wae, ora apa-apa, Nduk. Titenono sok mben nek wis mati. Menungso kuwi senajan saiki jenenge pirang-pirang, sok ben jenenge siji, beda ora awake dhewe, Nduk. Awake dhewe sok nek mati jenenge pirang-pirang. Mulya nduk awake dhewe sok nek mati dia kok nggon piring apik, kok nggon meja sing apik kae, kok nggon kerdus sing apik, Nduk. Awake dhewe jenenge sok ben awake dhewe ayam bakar, ayam panggang, ayam goreng, sate ayam, gulai ayam. Oh ngono to, Mbok? Heeh, terima-terima ya, Nduk. Sok ben mulya kowe nek wis mati. Beda karo menungso, senajan sakniki jenenge profesor doktor, sok nek mati batang, Nduk, jenenge. Bangke profesor, bangke presiden, bangke kiai. Mboten enten kiai mulai seraneng kiai nek pun do mati niku. Masyaallah. Do ngaku-ngaku monggo nek ngaku-ngaku, masyaallah. Bapak Ibu, kesimpulanipun dunia hanya sebentar lewat, jangan fokus kepada dunia. Karena dia sebentar dan pasti kita tinggalkan. Jangan bingung, jangan panik dengan urusan dunia. Dunia sudah final, tidak akan bertambah, tidak akan berkurang. Rizki kita sudah final. Rizki itu bukan yang kita miliki, tetapi yang kita nikmati. Catat, rizki adalah yang kita nikmati, bukan yang kita miliki. Orang bisa memiliki pit motor 10, sing dinikmati pinten? Gini ku rizkine. Sing 10 tukang ngumbahi, tukang ndandake ganti ban. Orang bisa memiliki 10 rumah sing dinikmati. Satu rumah kabeh, sak kamar kabeh, sak pojok sak ambene kok. Ya liyane namanya harta. Harta dan rizki tidak sama. Harta dan penghasilan tidak sama. Harta dan gaji tidak sama. Harta oleh Al-Quran untuk menguji manusia. Rizki oleh Al-Quran untuk mencukupi kebutuhan manusia. Yang kita nikmati itulah rizki kita.
bajune awake dhewe, baju kita teng griya pinten lemari Bu? Sing jenengan nikmati sakniki pinten? Nggih niku rezeki panjenengan. Sing teng jero lemari renget coro. Masyaallah. Ibu-ibu nek ngliwet pinten liter Bu? 1 liter, 2 liter tergantung nggih. Sing jenengan dahar nggih sak piring niku rezeki panjenengan. Maka jangan sampai kita salah paham, salah perhitungan, tiwas dikelumpuke sak pirang-pirang sehari buka uang masuk 1 juta, 10 juta, 5 juta. Yang dinikmati piro? 2000 jenang. Padahal sedina penghasilannya 10 juta, 1 juta. Rezekinya pinten? Esok 2000 rupiah menggawan pinten ngoten masyaallah. Itu kalau tidak menjadi aset akhirat, rugi total kita. Karena tidak hanya musnah, tidak hanya mubadzir, tetapi itu nanti ada hitungannya oleh Allah akan menjadi bahan untuk menyiksa pemiliknya. Masya Allah. Wektalipun sampun dumugi, mugi-mugi wonten manfaatipun. Namung mbok pilih ingkang kula aturaken lepat saestu kula nyuwun dipun lersaken dikoreksi lan mbok pilih wonten atur kula ingkang ndamel gereng penggalih saestu kula nyuwun agunging pangapunten. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.